niku kula pitaya niku Pakde nggih. Ya iki ora iki jane aku ora nyepatani. Ora nyepatani, ora nyumpahi. Ning aku mau ngelingke bahwasanya selagi kamu hidup beribadahlah menurut agama yang kamu rasuh. MATI mati. M kuwi manusia semua mengalaminya karena itu takdir. Oh, kulo nafsin dhaikatul maut ngoten nika. Lah gini ya iso. Lah nggih. Yo ning kula ya wedi tetepan. Heeh. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. La alalita roji, la alalita mani. Menawa iso ya, menawa ya ora. Lah aku ngajari iso nyentel. Nggih. Nggih. T, iki sing penting mbok ruwoke. Nggih, siap. T, tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Wah, iki. Karena apa? Karena ini semua rahasia ilahi. Innallaha ghafurur rahim. Gusti Allah Maha Pangapura. Kula nglakno ya cara Gusti Allah kok ngebel niku to. Turune kan setiap manusia kan setiap harinya dibel karo malaikat jurupati niku berapa kali nika. Delalah ngono aku baterene lobet. Gen kula niku HP-ne ya ora tau ono paketane alhamdulillah niku. Pokoke anggar sing ngebel kuwi terus HP-ne sut. Heeh. Angger ngebel tak guak wonten langsungan HP-ne. Oh, ya ora iki mung aku ngelingke ayo selagi kita masih diberi nyawa, masih diberi hidup, mari kita berbuat sebaik mungkin. Nggih, Pakde. Ini tentunya yang diperlukan ilmu-ilmu ini ki ya orang-orang yang di atas panggung mengajak ke kebaikan tapi dengan bahasa semi ngene iki. Nggih, ku angfusakum wa alaikum naro. Tegese kula kalih panjenengan menika sedaya warga masyarakat iki pun kula anggap keluarga. Mongko kedah ngreksa marang keluargane awake dhewe saking geni neraka lak ngaten to Pakde. Embuh. Lah kiriyen pripun jan kok njur malah sing wedi jenengan. Lah ora ngono, aku malah jagongan karo kowe kaya jagongan jenate Ki Mansur ya aku. Siji Ki Mansur, loro jenate Kintus wis ngono kuwi. Oh berarti otomatis jenengan ndongake kula saged kondang kalau kok kados panjenenganipun. Aja ngono lho. Kula ming amin lho. Nen Entus ki ora mung kondange tok lho. Oh ngaten. Mati nom barang lho. Wah, aku cuk meden-medeni Pakde. Pakde nuwun sewu niki gegojegan mangke diterasaken. Niki wonten ingkang badhe nderek ngendikan wonten ing sabeting sinten Mas, sinten? Panjenenganipun Bapak Camat Ungaran Barat. Niki insyaallah badhe nderek nuwun sewu dono swanten utawi paring pradana dumateng panjenengan. Setuju Pakde? Nggih, oh lha setuju sing ditratah kok. Nyuwun serpek Mataraman, Kang Mas. Dumateng panjenenganipun Bapak Camat Ungaran Barat. Bapak. Dua. Sembah sungkem kula kunjuk ngarsanipun panjenenganipun Bapak Camat Ungaran Barat. Bapak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, sik anu mic-ku wafat. Mic Bapak. Nggih Pakde. Bapak kalau wau wonten kadang panawung kredo ingkang paring dawuh dumateng dalem supados nuwun sewu mboten kok ngirang-irangi tata krama jumenengaken dumateng panjenenganipun Bapak Camat. Nggih, sumangga mbok menawi badhe paring dawuh terkait visi misi kedepanipun Ungaran Barat supados tambah hanjayeng bawono. Anu, niki nuwun sewu Bapak niki langkung sae. Nggih. Nah, ngaten. Alhamdulillah. Nggih. Nderek izin nggih. Lho, napa ngantor kok izin? Wau ngantor sekedap mriki. Oh, mergo badhe kepanggih Mas Gareng Sudarjo. Nggih, Pak Camat. Pak Camat munggah panggung iki takon aku pun pensiun. Pun. Pensiun kula angsal mula petaka. Pensiun dini, Pak. Lho. Niki kula cerita nggih, Pak. Nyuwun pensiun dini. Nggih, mergo sombong. Sebaik apapun alasannya karena sombong nanti dampaknya negatif nggih kula niki. Dadi kula